thank you Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utai samun mangan man kula layamen saben dina ikdawa iskrina zabibatan ing kata-kata niku Cak. Kok selikur? Kenapa kok selikur mau? Kenapa kok pitu? Pitu kaanean donya Al-Fatihah pitung ayat. Dina jumlahe pitu. Mbek pitu-pitu iku lho. luar biasa, ini selikur, itu pengen selikur, sopone wong sing mangan, zabibah hamro anggur abang, sedina selikur biji, lam yaro, wong korani ngaliman, vijasa yang dalam awa eman syai'an, yang swiji yakroh, kang, akroh yak bukan, kang, bingo kan nyusahken apa sing enak nyusahno bae ya apa syekhu ingman sapone wong bendino mangan anggur ping selikur anggur selikur sing abang anggur anggur ijo anggur, anggur, anggur abang ene isuk-isuk mes mangan kaya sitok waras gak bakal ono Nek no kene kok digeken sak piturute kabeh Ada apa no anggur? Ada apa jumlah selikur? Wis PR sampean mene. Ku dikedebatan sampe laboratorium. Kenapa kok anggur selikur? Nek no kene gak ana no anggur gantine anggur opo kira-kira? Nek ku sama laburatno anggur karo opo engko sing padha. Hasil kandungan kadar gulane, kandungan kadar opone? Nah, dokter-dokter itu butuh soalnya nih pak dokter rungok no tang ini gitu. Nah. Siapa nih wong sing mangan anggur selikur sabendino temen gak bakal gudikan gak bakal kate gatelan hak wata sak ada apa anggur ada apa selikur kita wik wali nih gusti Allah cahaya. cahaya dina ali wong paling sokeh hadisnya cahaya dina ali Wallahmu yumbitu alahma. Al Wallahmu utawi daging. Iku bisa nyukulake pun lahmu alhama daging. Jadi daging iku iso berkembang. Ya ati wong kelemonan niku lho, daginge mundhak-mundhak-mundhak. Nek Pak Handi pun daginge sakmu. panganan. panganan sing iso ndadekno daging iku terus berkembang sampai kelemonan. Jadi ditoto. Lah ya iku gampangane. Termasuk iku mau anggur mau iso nyukul mau, iso nyukul daging mau. Wa billahi taufik walidaya, wal hidayah. Wardi doa inaya, wassalamu alaikum warahmatullahi. Mabarakatu